Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad la haula wala quwata illa billahil azim amma ba'du. Rahmatan rahayu saking wilasane Gusti ingkang maha welas lan asih, mugi tansah tumedhak tumanduk kajiwa kasalira dumateng jiwangku panjenengan sedaya. Dalasan kula Waradin sagung dumadi Rahayu Widodo Niskala Satuhu. Wonten ing ngarsanipun para sepuh pini sepuh aji sepuh ingkang hanggung ngamestuti dumateng pepoyaning kautemen ingkang satuhu dahat kinabekten. Wonten ing ngarsanipun para alim, para ulama ingkang rinten dalu tansah sumanding kitab suci wahyuning Ilahi minangka kibrating panuntun manembah wonten Gusti ingkang Maha Agung Allah Subhanahu wa taala ingkang satuhu luhuring budi. Dumateng kaca wonten dumateng panjenenganipun Bapak Dwija dalah para pamong ingkang sinuba ing pakurmatan. Dumateng kadang siswa bergodo 3 dasa setunggal ingkang winantu suka basuki ingkang satuhu kula tresnani. Monggo purwakane ngatur kanthi andhaping manah kula dherekaken ngaturaken raos puja puji syukur wonten ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Kawasa, Maha Welas Asih Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun kepareng hambabar kanugrahan dumateng kula panjenengan sedaya. Satemah wonten ing kalodhangan siang punika panjenengan tasih pinarengaken kempal manunggal kanthi kebak ing karahayun. Ugi salam salawat kita kula aturaken dumateng panjenengan junjungan kula panjenengan sedaya Nabi Agung Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ing pangajab kula lan panjenengan kadaku umatipun pikantuk syafaatipun wonten ing yaumul kiamah. Bapak Ibu para lenggah kakung suwarti ingkang kula hormati, tuhu linamata ing deduka kula ingkang sampun cumantaka nerak ing kasusilan kumawani sumelatur mangarsa panjenengan sedaya. Kula ing ngriki kapatah piniji minangka pambiyara wonten ing tata cara halal bihalal dalah silaturahmi kadang siswa bergodo 3 dasa setunggal wonten ing titi ari pinilih wonten ing Jumat Pon Surya kaping 11 Condro April warsa 2000 selangkung. Para lenggah kakung miwah putri ingkang winantu ing suka basuki, saderengipun tata cara kawiwitan kula minangka pambiwara badhe ngaturaken reroncening tata cara halal bihalal bergodo 3 dasa setunggal ingkang badhe lumampah. Manggah reroncening tata cara inggih punika sepisan pambuka. Pun lajengaken angka 2 waosan ayat suci Al-Qur'anul Karim. Acara ingkang angka 3 palapuran saking panawong Krida Dharma. Tata cara tanjakipun kaping sekawan paring sesorah saking pangarsa DPD Permadani Kabupaten Pati. Dipun lajengaken tata cara angka gangsal nunginggih hikmah halal bihalal. Tata cara kaping 6 Hastunggara. Tata cara kaping 7 halal bihalal
kanthi tinengaran ajawat asta kalajengaken foto sesarengan. Tata cara kaping 8 panutup kalajengaken dhahar kembul. Mekaten tata cara ingkang badhe lumampah wonten ing siang punika. Sumangga kula dherekaken ngantos purnaning tata cara. Sedaya kadosipun sampun siaga ing gati pramila badhe enggal kawiwitan. Tata cara angka 1 pambuka. Murih lampahing tata cara halal bihalal ing siang punika kasembadan kanthi raharja niskala sumangga kapurwakan kanthi waosan suratul Fatihah. Alaniyatus sholihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi firli wali walidayya walil mu'minina amin. Tata cara angka 2 waosan ayat suci Al-Qur'anul Karim surah Ali Imran ayat 133 ngantos 136 saha suraosipun badhe dipun waos Bapak Suwanto saha Ibu Mutiatin Kholisah SPD sumangga kula dherekaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين والذين إذا
أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا ما فعلوا وهم يعلمون أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنة تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين صدق الله العظيم. Kula mangayom wonten panguwaosing Gusti Allah saking reriduning setan ingkang binendu dening Pangeran. Kanthi anebut asma dalem Allah, Zat ingkang Maha Mirah, Tuwin Maha Asih. Lan enggalo sira padha nyuwun pangapura marang Gusti Pangeranira lan swarga kang jembare sakureping langit salumahing bumi kang dicawesake marang wong-wong kang padha sumarah, yaiku wong-wong kang padha nginfakake bandane becik ing wektu longgar utawa ing wektu copeh, lan wong kang nyandhet hawa napsune lan aweh pangapura marang kaluputane liyan. Gusti Allah nyoto tresnani marang wong kang bebuten becik, lan uga marang wong kang nindaki pagawean ala
nganiaya diri pribadine dhewe, dheweke banjur enggal-enggal eling marang Gusti Allah, banjur nyuwun pangapura saka dosa-dosane. Sapa maneh kang bisa paring pangapura kejaba Gusti Allah Subhanahu wa taala, lan dheweke ora mbacotake pagawean kang ala iku selagine dheweke mangerteni. Dheweke iku oleh piwales apuran saka Gusti Pangerane arupa swarga kang ing jerone mili kali-kaline. Dheweke langgeng manggon ing kono. Iya iku sebecik-becike ganjaran marang wong kang padha paring kadarman. Pranyata lersanget Gusti Pangeran ingkang Maha Agung inggih awit saking sedaya pangandikanipun. Sadaqallahul azim. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mekaten waosan ayat suci Al-Qur'anul Karim surah Ali Imran ayat 133 ngantos 136 saengkang sampun dipun waos Bapak Swanto saha Ibu Mutiatin Kholisah. Mugia dadosaken tambahing iman panjenengan dalah kula dumateng Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Lengkap titilaksana candhaipun, titilaksana ingkang angka 3 menika atur palaporan saking Panawong Krida Dharma ingkang badhe dipun aturaken deninipun Bapak Bambang Sutrisno. Kunjuk dumateng pun Bapak Bambang Sutrisno. Kula aturi jumeneng tumuju wonten ing sasana piniji kalodhangan sawetahipun kula aturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kula nuwun Sih rahmat tentem rahayu saking welasing Gusti ingkang Maha Welas lan Maha Asih. Mugi tansah kajiwa kasalira wonten ing ngarsa panjenengan sedaya dalah kula waradin sagung dumadi lumunturing puja astawa saking Gusti ingkang Maha Mupingrat satemah ambabar daya pangribawa dumateng kawula dasih sihna ring ari kalenggahan punika kula dalah panjenengan sedaya saged manunggal nyawiji tetunggalan kanthi widodo niskala satuhu. Sholawat saha salam kunjuk dumateng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ing pangajab kula lan panjenengan sami pikantuk syafaatipun wonten ing yaumul kiamah. Amin amin ya rabbal alamin. Dumateng Bapak Pangarsa Dewan Pengurus Daerah Permadani Kabupaten Pati, Bapak Subawi dalah sedaya pengurusipun ingkang satu kinabekten. Dumateng Bapak Pangarsa Pawiyatan panjenenganipun Bapak Nohadi dalah sedaya panitia ingkang tansah kinurmatan. Dumateng para kadang kinasih, kadang siswa kinasih dalah panitia
ingkang winengku ing karahayon. Saderengipun kula matur, kula nyuwun lumunturing samudra pangaksama dene sampun kumawantun nigas wacana munggel ingkang sampun dados pangandikan dene ngadeg wonten ing ngarsa panjenengan kepareng kula minangka talangipun atur saking kadang siswa kinasih dalah panitia wigatining sedya bilih rikanggan punika kanthi ngawontenaken halal bihalal mbok bilih sampun lumampah 3 wulan mbok menawi wonten tembung saha solah bawa ingkang boten nuju prana dumateng langkung-langkung dumateng Bapa Dwija kula ingkang minangka sulih salira talangipun atur saking kadang kula nyuwun agunging samudra pangsami jazakumullah taqabbalallah minna wa minkum taqabbalallah ya karim minal aidin wal faidin mohon maaf lahir dan batin. Mugi-mugi kula dalah panjenengan sami sedaya kalepatan sedaya kekilafan saged dipun lebur wonten ing Idul Fitri 1456 Hijriah. Bapak Ibu sekalian ingkang winengku ing karaharjan langkung-langkung dumateng Bapa Dwija mbok bilih anggen kadang panitia anggenipun paring suguh gupuh aruh kirang nuju prana wonten ing penggalih kula minangka sesulih salira talangipun atur kadang panitia adalah kadang siswa kula nyuwun agunging samudra pangaksama dene mangke sak mangke menawi babagan laporan pertanggungjawaban kula wau nembe nyuwun saking panitia dereng dipun aturi sanes wedal wonten ing pawiyatan mangke sakpurnanipun seserepan badhe kula aturaken kegayutan kalian pendanaan ngoten nggih Pak nggih. Nggih. Kula kinten mboten atur kathah ingkang kula aturaken. Mekaten ingkang saged kula aturaken. Wabillahi taufik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mekaten atur palapuran saking Panawung Krida Dharma ingkang sampun panaturaken panjenenganipun Bapak Bambang Sutrisno. Para tamu ingkang sami lenggah, tata cara salajengipun nuninggih paring sesorah saking pangarsa DPD Permadani Kabupaten Pati Bapak Subawi SPD MPD sumangga suwawi kula dherekaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu wa ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Sih rahmat tentrem rahayu saking wilasaning Gusti ingkang Maha Welas tuwin Maha Asih. Mugi tansah tumedhak tumanduk kajiwa kasarira wonten ing jiwangga panjenengan sedaya dalah kula waratin sagung dumadi widodo niskala satuhu. Pangarsa pawiyatan Mbah KR Teno Hadipura
ingkang satu kinurmatan. Bidang pendidikan sampun lajeng Humas. Humas Ibu Arifah Hanum lajeng bidang pendidikan. Juru kahartakan menika bendahara keuangan. Para pamong sedaya menapa dening para dwija Permadani Kabupaten Pati ingkang pantes pikantuk pakurmatan. Mboten katalumpen ingkang mirunggan Panawung Krida Darma ingkang dipun suwi Bapak Bambang. Nah, menika alhamdulillah keparengno kula minangka ing Permadani Kabupaten Pati matur wonten ngaso panjenengan ingkang sepisan ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa upami nderek bingah kanthi ningali WA grup kula pribadi nderek bingah sanget awit para kadang siswa anggenipun nderek pawiyatan sampun ketingal kacetha wonten kalodhangan siang menika lumantar paragan halal bihalal wiwit saking pambiyawara sekalian. Wah, kula mlebet sampun mireng sajaipun rasipun benten. Nderek bingah kok sampun sae Mbah. Mbah Kung. Ateges sanajan dereng dipun dadar urung diuji kok ya wis apik-apik. Apa meneh kok nek wis diuji kaya apa. Amin. Ngoten nggih. Saking pambiyawara rikala hambuka tata cara sampun kacetha kanthi pratitis purwa madya ngantos mangke pilih paripurna. Kalebet pangarsa Panawung Krida Darma Bapak Bambang nggih kala anggenipun ngendika inggih sampun. Ugi kula nderek bingah awit saben-saben purwa pangandika sampun ngetingalaken identitas Permadani. Identitas pambuka Permadani alhamdulillah sampun kawujud ngoten kala ngoten Pak nggih. Sanajan sakedhik ananging sampun pratitis ingkang posipun sami kalian para pamedhar sabda ingkang kala wau sampun pangandikan. Ngoten Bapak Ibu. Nggih. Lajeng sedaya para kadang siswa ingkang sonten menika sampun rawuh ugi kula ngaturaken pambagya wilujeng. Mugi lampahing halal bihalal ingkang sampun dipun rancang dening para panamung krida sajipun sampun cetha sanajan to anggenipun rembakan kalian para pamong menapa dene dwija lumantar WA sedahan nggih cekap WA alhamdulillah menika menawi mboten Permadani mboten saged alhamdulillah. Linambaran tri rukun nggih. Linambaran tri rukun raosipun menika Permadani Pak Bambang. Para kadang dwija ingkang dereng saged rawuh nggih awit saking ayahan mboten saged dipun tilar pramila kula minangka ingkang hanyulihi nyuwun agunging pangapunten. Ngoten Pak Bambang nggih. Ibu so bapak para kadang siswa, Ibu pamong dwija pangarsa SKB matur nuwun sanget ugi sami Pak izin SKB menika kedah izin Pak Bambang dados anake sampun
sampun pakulinten dados cekap kabar-kabar Ibu Kepala SKB. Benjing Jumat Ibu nyuwun tulung badhe nyuwun ngampil aula. Mugi-mugi saged. Amin. Alhamdulillah saged. Ibu saha Bapak, jumbuh kalian menapa ingkang pun lampahi ing siang menika halal bihalal ingkang dipun adani permadani Kabupaten Pati lumantar para kadang siswa bergodo kaping 3 kula minangka sing permadani ngaturaken agunging panuwun matur nuwun sanget inggih saking saben-saben tahun tetap ngawontenaken halal bihalal sanajan dipun suli dening para kadang siswa. Ngaten nggih. Menawi ngrawuhaken para kadang warga permadani sedaya kula kinten setunggal wekdalipun angka kalih papan lan swasana angka 3 prabiya. Ora ngoten ya. Alhamdulillah sanajan dipun sulihi mugi-mugi kanthi niat ingkang sae halal bihalal ing siang menika kanthi lumampah lancar gancar amin. Ibu saha bapak kang hormati nyuwun pangapunten kula mangke matur mboten dangu mawon nggih mboten sah dangu-dangu. Radi nembe bakda dipun servis dadi kedah radi atos-atos. Nggih, ngoten nggih. Janipun badhe titip napa Mbah menika kidungan dandang gula pangretanipun saking Ki Dalang Nartasabda nggih. Menika ingkang kalebet sesepuh permadani. Gegayutan kalian halal bihalal. Menika kuanten kuatos kula mangke wonten sak tengahing margi mbliru. Ngaten ya. Ibu bapak wonten salebur wonten halal bihalal kula minangka sing permadani sepisan salebetipun panjenengan nderek pawiyatan sampun tamtu bilih para kadang siswa kadang dwija kadang pamong menapa dening panitia pawiyatan tetep wonten kalepatan anggenipun kula wentah asung pamprayogi dumateng para kadang siswa kula kinten tetep wonten ingkang kirang ngoten nggih. Bahasa Indonesianya itu dalam memberikan pelayanan pasti ada kekurangan. Pramila kula minangka sing permadani boten kawratan nyuwun agunging pangapunten. Kersa nampi nggih. Di ngapura. Nggih. Kasa wangsulipun menawi para kadang siswa sedaya anggenipun nderek pawiyatan salebetipun wonten ing seserepan wonten para kadang siswa ingkang sok celatu kirang trep kalian swasana kirang jumbuh kalian menapa ingkang pun nedharaken lajeng ndamel gelaning para dwija. Kula mboten kawratan ngaturi pangapunten. Ngaten nggih. Pramila mugi Gusti tansah ngijabahi sedaya pun halalaken. Amin. Makaten ingkang saged kula aturaken kirang sae menawi kula matur kathah-kathah awit nggih swasana wonten ing pribadi diri kula pramila pisan malih nyuwun agunging pangapunten. Mekaten ing pungkasan pesen salebetipun pawiyatan ingkang tasih wonten 3 wulan kirang gedhe nggih. Panjenengan mangke tasih nglampahi bab-bab ingkang wigatos.
ingkang sepisan paragan. Paragan wonten sekawan paket. Niku kula ngemutaken mumpung tasih wonten wekdal. Dados mangke dipun rembag kalian para kadang siswa lan dwija paragan. Praktek menawi saged langkung sae tinimbang siswa paragan ingkang sampun lumampah. Lebih baik hari ini daripada yang lalu. Misalnya ngoten nggih, tinggal saya. Kang sepisan dados mangke tetep tebih-tebih lajeng dipun rancang. Angka kalih pendadaran sinerat kalian pendadaran paragan maraga. Sajahipun kala wau sampun wonten kalih seserepan pendadaran paragan inggih menika Mambiyawara kalian Medar Sabda. Dados benjing panjenengan menawi ndherekaken pendadaran maraga nggih paling boten saged Mambiyawara kalian Medar Sabda. Bisa menjadi pembawa acara dan berpidato bahasa Jawa. Terserah temanya, saged nyicil. Saiki ki nek ora muridku gak tak bocori ya. Bab seserepan sampun dipun paringaken. Nggih mboten? Kapan acaran sampun tuntas. Medar Sabda sampun rampung, ngoten Pak? Sedaya. Kantun nyicil sinau benjing menawi pas pendadaran maraga lulus. Amin. Mekaten matur nuwun. Lajeng menawi pendadaran maraga mangke agemanipun mumpung tasih dangu inggih mutaken agemanipun kejawen nggih. Kejawen Solo saged, Jogja saged. Nah, kejawen. Nah, lajeng dipun foto, mangke fotonipun kangge partisara. Partisara niku ijazah sertifikat. Nah, ngoten nggih. Nah, foto. Saged ditampi. Saged. Ngono lho, iki apa neh acarane ngoten. Mekaten sawetawis ngemutaken iku menika gayutan kalian tanggel jawab minangka sing permadani. Lajeng saderengipun tasih wonten kegiatan utawi pakaryan ingkang pungkasan inggih menika wisuda. Wisuda Purnawiyata. Bapak Ibu, wisuda Purnawiyata kangge permadani menika sampun kathah ingkang dipun napa niku? Dipun tinggalaken wonten ing YouTube nggih Pak. YouTube Permadani Pati kali Permadani pundi kemawon. Nah, mangke panjenengan pirsani dadi cacanipun kados mekaten nggih mila mengaten tata caranipun. Dados boten saged dinyang. Ngoten nggih. Nah, insyaallah sae. Namung ingkang dereng dipun rembag mangke dipun rembag babakan prabeya wisuda nggih, Mbah. Nggih, mangke dipun rembag dijlimpeti betahipun menapa kemawon. Ngaten dados. Kula kinten ngaten ingkang saged kula aturaken nyuwun pangapunten sepisan malih sugeng anggenipun nindakaken pawiyatan ngantos paripurna. Kanca-kanca ingkang dereng nate mlebet dipun aturi digenggol-senggol eman-eman nggih, eman-eman. Mekaten matur nuwun ingkang saged kula aturaken santen sarine klapa dahar kupat sayure kara. Nah, cekap semanten atur kawula menawi lepat nyuwun agunging pangapura.
Makaten matur nuwun, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Mekaten atur sesorah saking panjenenganipun Bapak Pangarso DPD Permadani Kabupaten Pati, panjenenganipun Bapak Subawi SPD MPD. Nggih. Matur nuwun sanget dumateng Bapak Subawi minangka pangarsa ingkang sampun ngalembono dumateng kadang siswa sedaya kala wau. Lagi 3 sasi kok wis pinter-pinter nggih. Matur nuwun sanget. Nggih pawiyatan nembe 3 wulan nggih, satya 3 wulan. Nanging nika ugi ingkang sampun kathah pikantuk job niki Pak nggih. Pangestunipun nggih. Nggih. Job sawalan niki. Alhamdulillah. Nunggap titi laksana candhaipun nika tata cara nggih nika hikmah halal bihalal ingkang badhe dipun aturaken panjenenganipun Bapak Mas Suri. Kunjuk panjenenganipun Bapak Mas Suri kula aturi tumuju wonten ing sasana piniji kalodhangan sawadhahipun kula aturaken sumangga.